Mbak, dalan bayi nek bengi padang apa peteng? Puasa barang mbok sambut dengan pertanyaan dalan bayi. Lah aku pirang-pirang bengi lho ora iso turu. Gara-gara mikirne padang apa peteng kuwi to. So, wedik wae lo poso apa ora aku takok, ha? Ya poso to. Wae minimal nek cangkemmu mblesat ae poso ya kuat dadi sumbut ngono lho. Alah gur tekok ae lho. Apa salahe? Gayamu takok dalan bayi padang apa peteng. Lah penasaran kok. Makane sentolopmu pasang moto. Piye lah masang? Pasangan ya? Men gak bingung ae. Lah yo. Rekake takon. Tarah yo ora roh lho. Tekok yo lumrah. Oh, bengi peteng dedet ora masang lampu ae grayang-grayang masuk kok. Kuwi kan mergo kerja sama. Makane iso masuk. Gayamu sok lugu lu. Tarah yo lugu. Sok polos. Lah yo. Rasa takon ngene. Lah arep teko apa neh? Mending takon Mbak, ndek esuk sampean sahur karo sapa? Mbak sing gugah sapa ngono. Lah amal jariah to. Wegah kaya ora apal kowe. Lah kowe nek ditekoni lho mesti jawab pamu nyente-nyente. Apik karo rondo iki berpahala. Nek iso duweni wi malah pahalane gedhi. Sok takon dalan bayi ae. Awas nek padha ora poso ya jamaahku. Poso aku. Tenan. Lah nek gak poso arep mbok apakne? Tak parani tak dadar kabeh ndoke engko. Aja to. Lah engko nek ndoke didadar manuke arep ngangkremi apa? Anjay.